Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis tinar buka bebukaning kondo. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat lumampahing jagat lir kadya sumuruping surya. Serep sirep sidang permanem datanono walang kalisik ron-ronan kang padha bang walang-walang toga samirana datan lumampah amung kapiyarasa pungeling gongso seni karwitan mardi budaya sarta geblegaring sonsostem ronggo janur ingkang ngebaing tlatah dusun Kedung desa Kedung Raja. Dadi kepareng kawula jumeneng sak tengahing sasana pawiwahan ingkang kapatah mangestu para puput pepuntaning adicara ingkang sampun kasusun katata katiti keluarga masyarakat dusun Kedung desa Kedung Raja dalasan sedaya panitia. Dadi saderengipun kula matur menggah renocaning adicara inggih boten kalilapan ingkang pantes pinundi pinangka panungguling dusun ingkang kawogan Bapak Kadus. Menggahipun Bapak Kades saha sedaya perangkat langkung-langkung para pangembating praja kang dados satriyane negari pinangka panduming kawula gasih. Ingkang sinubeng pakurmatan para sarjana sujana sejane budi ingkang sampun wenang nampi wahyuning kasutapan. Dan inggih ageng baraya wirawiyata baraya-wira tamta. Paralaya adrah maning kandha wirane suka ingkang tansah marasukti labuh labeting praja ingkang menghambek luhuring dharma. Para alim, para ulama, para momen ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembah. Ingkang tansah nampi pakurmatan para satria werda carana ing madya.
para rawuh kadang sutresna kadang werda taruna sumrambah para pamirsa ingkang satunggu klameta si Nudarsana. Dumateng sagung para rawuh kawula boten kang lelapan aturaken puja puji puja astara puja astuti sarta ras kunjuk wonten ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat awit. Kula lan panjenengan tansah dipun keparengaken kempal manunggal saperlu ana tepi darmane agesang. Wonten madyaning bebrayan mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah paring sukta basuki rahayu ingkang sarwi ginayuh. Dumateng sagung para rawuh mradhapa awit kula pinangka talange basa jejer pembiwara wiwaraning kandha sule salira kulawarga masyarakat Dusun Kedung Desa Kedung Raja dalasan sedaya panitia. Ngaturaken agung panuwun tanpa pepindhan awit jegatika sami sampun karaya-raya klodhangan wedal sami rawuh nderek mangayu bagya saha ngregengaken swasana ing dalu punika. Ing dinten Rebo Wage malem Kemis Kliwon tanggal 3 November kaliu selangkung jam dalu ngantos siang benjing. Candra Purnama kaliwelas ing wulan Jumadil Akhir salebetipun warsa 1959 Jawi. Hajatipun warga masyarakat Dusun Kedung Desa Kedung Raja nyadran utawi sedekah bumi ingkang kawastan sedekah hasil mulu wetuning bumi kang kita ambah. Ganti manghargya sedekah bumi dhateng Mbah Buyut Tunden makam Dusun Kedung Desa Kedung Raja. Mugia sedaya warga tansah manggih karaharjan kawilujengan tulus-lulus subur makmur loh jinawe kang tinandur kalih sing rupindo nir ing sambikala selaminya. Dumateng sagung para rawuh salebetipun manghargya sedekah bumi dhateng Mbah Buyut Tunden makam Dusun Kedung sedaya warga sesambetan kalayan sedaya panitia ngawatenaken pahargyan langen tayub pinangka pasugata sukong parisuga dhumateng panjenengan sami. Ingkang rawaken 3 waranggana ingkang sulistya endaing warna. Wadene ingkang katimbalan dalu ngantos benjang siang dumawah angka setunggal 5 Ayu Nyi Heni Relawati mijil saking Sarang Rembang Jawa Tengah. Duka pangka kalih 5 Ayu Nyi Supriyati mijil saking Kadipaten Bojonegoro
Jangkep angka 3 Dimas Manengayu Fitriwati wijil saking Jatirogo Kecamatan Jatirogo Kabupaten Tuban. Langan tayub tiga waranggono kairing seni karawitan Mardi Budaya Kanor Bojonegoro. Ikatipun pangarsani Bapak Kasdam kanthi juru kendang Dimas Bowo, kabantu ketipung Dimas Edi, wiraswara Dimas Tasmin, pangripta gending Bapak Sanuli. Sedaya makarya sesarengan paguyuban seni karawitan kadang-kadang Guru Pratangga Mardi Budaya. Mugi dipun dukung pandaya swara saking audio profesional Ronggo Janur. Mijil saking Dukuh Loh Sari Desa Prambon Wetan, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban. Begitu pun watanaken kameramen syuting saking studio profesional Ronggo Janur. Dene juru syuting Dimas Hardi, juru kamera Dimas Suyetno, ganti operator Dimas Irwan adalah Edi. Ikatipun pandegani Bapak Noto. Dumateng Sagung para rawuh. Makaten menggeng rerojan adicara ingkang kula aturaken. Kula minangka pelandang sampur kasebat pramugari Pramonoto Gari Bagi. Bobile mangke nggih kula pranata cara kirang nuju prana wonten dungkap pengatur kula menungsa wantah kebaing salah. Kula nyuwun dongeng samudra lino bereng pangan soma. Buka sing ngatur Mugya Sesanti Jaya Wijayanti Rahayu ingkang pinanggih. Rahayu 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 Sagung Dumati. Nuwun kawula nuwun. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wa ridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.